Nenggih punika tawarnanira ing kayangan dan manore ya kayangan mungkir pidikan ya kayangan bondo mayit ditinggali ana kayu saka Jadar Soma kang sanyatan iku papan gawat kelibat-liwat wingit kemati-mati satu moro satu mati jamu moro bali mung kariyarah yo ing moro papaning para baja barat yo ing kono papaning tenung santet jengges lan satunggalan
Nggih kecapekan kuwi jeneng teh kono. Sewa keploso remek ora rada kala. Tetunggule iki para bajul barek. Lawise sang pandya bakari durga. Lenggah ngomong sewa keploso remek ora rada kala sinong-songan. Sutra jingga cinawi kencana ngadeg 200 gondeng kuwuse anyabeti ing kayangan Gundumayu. Senajan to manungsa kang apes payaksinane iku pikodane genepi para bidodari mangeraken Narendra ing Ngastina Prabu Duryudana ing sampun sawetawis dangu cumlacuti Brahma Sandya kayangan nanging kocap pointen keparengayu nembe kewala sowan Pandita Somalima peparab Santoko Gandura Yadasi Kumbayana kondang Pandita Pedanyangan Gene Cumana ana sak ngandhaping gunung Danyang. Maneraken putra ing mungkil pidikan wisi Sangyang Jaramaya wujud Gandhara sak gubuk rangkul gedhe. Mitra mencara kaya Surya Rembar. Wimbo harmula regane Grana Pindha cangking pawa panestu pangsana bodhe Simbah Jojo. Tutuk mengkaya lenging guang isi siung sacumaning warak dalan ring gimbal ngadu-ngadu denaul-laul hamu pangwidangan kanan lawan kelimpan denyamuwi pangun gandaro mulu ketika androng biyung pindu dukut sewu tambungan tuh konon kepening gunung yang petak kaya gelap yang segoyo gluduk yang buyu-buyu gelujukan sewu rakan pohaji sang pandya badhe durga menika sang tokoh gal menghadap segera kumpulke nyong sareng kecampa rong pindha kang kawijing
Perbutil para laksana Agung kenya paring ndono angger kanjar Lerengkan polaksana mangkono Lerengkan polaksana mangkono Pakai rudra daku Jaramaya Lord wonten dawuh meji Banegeng Putra penak nemen ngadhep ya ngestuaken dawuh kados dukan kirang prayogyangipun Abiyanta Satya para putra bajul barak samrambi piranggih wonten Kiswana ngantu-antu sabda dalem paduka Ibu Bathari iya ngono mayang ulun nggih kula mati kepenak ulun ngadhep ya nggih ngethaken dawuh ya bareng ing wayah ngaturaken sumeming pangabdi kunjuk sandhaping kepada antu-antu Eyang Bathari ya ulun nampa Buya Samas Pandu iki Pandhita Durna kancoan. Durna padha kanthi Raja Wiswanu ngadhep ana ngasanipun ibu. Pandhita Durna gendhek breguduk Tuhan pangasinipun ibu Bathari Durga Ingkang putra Ngabiyantara manggih ngaten kawidadan Ibu. Dene sing menika putra ngaturaken sungkeming pangabdi kunjuk sandhaping padha wantu-wantu Ibu. Ya ulun tampa nggih. Luntring pangastuti ulun ingkang namana pundi wastaka mugi ndaosaken Cahya Nur Cahya iya kepenak nanggonmu nunggu istuaken dawuh Ibu Durna kula Ibu tadi kula sepono Durna ulun dawuh supaya ngembut pusaka Durmati Puspita Wijaya Kusuma kanggo sranggane wayah ulun mati Ngayuh nugraning Dewa Wahyu Eka Jati mergo pancen Wahyu Eka Jati wis ana sing dipinta ya kuwi keluarga ing Ngamarta mula-mula dawuh marang kita mlebet pusaka Drawati iku pusaka pinangka dadi piyandele Bathara Kresna pusaka sing gedhe pigunane bisa ngurmati wong sing mati sing durung tekan dimangsane bisa kanggo musadani wong sing nandhang lara yen pusaka Puspita Wijaya Kusuma kecekel tangan kita tak kira ora bakal suwe maneh
Wahyu Eko Jati bakal ngomong marang Mayah Ulun Kulwan. Keluarga ing ngamata ngrangsang tulunggahe luput merga pancen kelangan. Pusaka merga panjen pusaka iku sing kadang pengayoming para Pandhawa ya kuwi Bathara Kresna. Kepiye dulu anggon kita nuntut pusaka bisa kasebatan punapi goyang. Oh lho gondok blekuduk monyor. Ibu punapi anginipun kemudian pusaka Puspita Wijaya Puspa saged kasebatan. Oh bisa kasebatan saged Bu syukur malah kula ngawontenaken kurban inggih menika mungsuh kula bebuyutan sentang baca sangen kula taman pusaka Condorani Baladewa mati sangen kula. Baladewa iku pengayoming kula ning ora tanggung jawab. Wis ngerti yen ana Prabu Duryudana curah-curi Bernara Santing gawe ning Dewa la kemanah Ndrawati enak kepenak. Lenggah kepenak jarenak Ndrawati. Ana endi? Dununging dadi pengayom. Banjur kula mentala mecaipun Baladewa. Nggo apa ora mateni Baladewa. Pengayom sekedar-ede. Lan cincin banjladan. Ya wis ora dadi apa. Gandeng kembang wis tok cekel iki ana korban loro ya kuwi Baladewa Mas Yati. Malah dina iki sing bakal nepis kring ana kalah Candradimaka kembang lan kuwanda loro bakal ulebur ana kalah Candradimaka. Sanyan tata kawana
Buta Pandhawa tata Katiwisraya ling raksasa Maruta Sara Maruta wis ingkang magulingan sindung liwat payu bajra ler warayang sang Dana Margana Dana Margana Guru Pandhita kala maling sunga nyadong nang Kakang Jaramaya. Maling raga nyadong nang Kakang Jaramaya. Kowe kabeh bocah persilan tak tinggal mati. Ora bakal aku paringan danawaranku. Nanging paring gawan sing abot marangku. Damang nopo Kakang Jaramaya tutur laku. Ibu Batai Durwola nunggu dawuh Ibu Batai Durwola. Bali aku ning Kakang Jaramaya. Lebih diri ngono kawak Condro Kimuko. Bakal ngebur kembang ijo kusuk. Lan bondo kandhane Prabu Bala Dewa Setyaki. Iki mengko urung rawuh bakal nampa dawuh supaya ngebiyuk kon makon ngamaton dadi ngene bangun kasabran Tanjung Anom. Ya kuwi apilan. Lajeng kula sak rombongan maka ditemen apa? Ora kitang Jololitan sang kumobor mangkato dilo iki. Upaminipun kula sak rombongan kekirangan tadi kowe diparingake njara rayah ana padusan yen perlu wong sing nang desa pangan watalah wah iso mangan siti iki aku rimah baru iki Tata Galono katakon maringkut siung nyokan maminggis Guru polir kakiri-kiri mawa sindung yen raku aduh kura-kura awis bubar penyembilan gape pengirisan anti bokol ada ketik raja wadah balung ajeng nopo iku meneh wong gua wadah bete keranjang wadah balung itu ngomong semangat siti kuro lho makanya nang raja lho anak sesep gede gue semangan gue yang baru sakok tare pakai belakangnya mangkato dengan
Dewa Nundana prangkasang sayan Dewa pinangka sekaring pawana sekaring bawana Maembo kayangan muswela dringging Durna kula ibu iki ngangkate kawah Candra Dimuka kawah Candra Dimuka iya Tamis mau kembang Kondoro bakal ulebur orang kawah Candra Dimuka pesket wondo lan kembang bakal berpapan tanpa dadi pesket bakal dadi lendut blegedowo makaten niku Iya Bu sampun nyemplung kawah dudu kawah ning kawah lah gandeng wis kula cemplungke dina iki kita urun mong dimong pripun Ibu raga kita ulun mong aku bakal ngomong kita iya wis tak yen wis ulun mong kita siya bapak jujur ana om kayangan cokro kembang kayangan pasar kembang cokro kembang oh iya pasar kembang sakem itu nah saya udah ngomong nih ke kamu kayangan cokro kembang iya boleh ono Abimanyu mampu yang ketemu Abimanyu cokotan wah nyokot itu aku mampu tontonan sing nyokot itu nanti batin pun pesket mau Abimanyu tekan nyokot rumah mau balik
menapa enten wonten salebeting kawah Candra Dimukuk. Gendhoga Sikondha lan Puspita Wijakusuma kaperbawan panasing kawah satemah gendhoga pecah padha sanalika. Pecahing gendhoga Pondha datan ajur nanging bisa walya jati temanalya karana nyandhak pusaka Puspita Wijakusuma merambat wonten ing kawah elok ing kawontenan jwedul saka madani kawah bisa wujud Sardula sakjaran teji gedene. Manut ilining derata manut manepalir singa kang anabda lawan singa kang anabda lawan aku awak digustake dadi wujud kaya mengene. Jebul aku dicempul kawah Candra Dimukuk kaya untung kembang melu dicempluki. Yen kembang ora dicempul kawah dadi apa wandha kurang wanggane adi Gustake. Aku bisa urip maneh mergo aku nyandhak pusaka kembang nanging wujudku dadi kaya mengene ya wis dadi apa iki kanggo prihatinku. Aku bakal goleki Kresna ingkang baku kembang wis kecekel ana tanganku. Aku bakal jujug ana Prato Ngamarta bakal goleki Kresna. Aku arep njaluk luwih Kresna, aku njaluk luwih Kresna.